ajine manungsa urip iku sangka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Ya ora sa ilmune wong iku tatkalane mangucap lafaz suci kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa manep ing griya. Walangir kabeh sira anak putu Adam, muga sira dadi manungsa sejati-sejatine manungsa. Manungsa sejati ateges bisa ambedakaken sifat ira tumrap jalma liya lan raja kaya, tumrap manungsa lan hayawan. Yen dadi manungsa sejati iku ya bisa milah ya bisa milih, ananging ora bisa melehake. Bisa ngakoni salah kendel rumangsa salah. Sing diarani wong sakti iku dulur. Eling dengan kata-kata indah ini. Sing diarani wong sakti iku. Sing diarani wong sakti iku dulur. Sing diarani wong sakti iku dulur wong kang sabar Allah, yaiku sabar ngalah. Ojo betiteten atine, ojo ngamukan, sing ajer. Sejatine manungsa iku ateges manunggaling rasa. Rasa sejati ning rasa. Rasa cipta ning rasa. Sinabdya kang maha kuwasa kawedhar kelawan biyung lan bapa. Andar besuk mau pinungkus badan ira. Sejatining rupa iku piningit ana ing ati, saklebeting ati kang ana ing lebat. Yaiku nok jeroning ati mlebet wonten sisi ati, nok jeroning ati yaiku telenging kalbi. Lelakuning batik iku dumunung ana ing sukma, mlebet wonten basirata ruh. Eling lelamparing sukma menika wonten ing saklebeting rasa kang cecambrang dadi sawiji nyawiji dados tajalining zat. Ilinga dulur, wadak iki ibarate wayang, kadang dipuji yo kadang diuji, yo kadang dikaplek nang dhuwure panggung. Damare yo iku rembulan lan srengenge. Nang kono ana kelir minangka alabung awung-awung sing nyangga kang ngacipta. Wonten mriku enten debok, yaiku bumi kang ateges kanggo ngadekno wayang. Yaiku bumi disangga karo sing nanggap. Dalange yaiku kang murbeng dumadi, yaiku jeragan alam. Mlaku sak mlaku obah sak polah diobahno dalange. Yen wis paripurna lakoni, wayang dilebokno kotak dalange. Lelakone yaiku pamriksani. Dulur, manungsa iku sejatining mayit kang lumampah ing ndukure bumi, dilampahake pangerane. Mila dulur, wayang iku embane wayang-wayang. Wayang iku embane wetone ayang-ayang. Monggo ajine manungsa urip ku sangka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Aja wedi karo sapa-sapa. Wedi karo sing gawe sapa-sapa.